Diajeng Wanda. Dalem Mas Dede. Tekoku ning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso tombo ati. Tebak. Priya bagus Kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe ya ganti kowe Wan ya Bendara Pas. Bendera terus selendang kuning ya selendang kuning kang saking wukir Suara kurang pramana ning wasesa ning wasesa bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh ngono. Ora kena diporsir suarane genduk Niken. Ya. Ya. Sane Niken ben sehat sik. Anggung romarang bendara dia Sulistya pijer ngincangake Taman Kendang, Nduk. Ya, Nduk Angelia. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Wijalaras Indonesia. Ya. Terus tresno sesideman Ya Nduk, buka celuk. Ya. Luwe becik patenana timbang Yayong Nadyan bocah kadugan rimbun jiwa ragaku tak kurang kehormatan ambarang rubah ngarepi
Engko pas dangdut men direwangi karo genduk niken. Oh, ngono. Ah, ya. Luwe ya terus. Urip Luwe becik urip. kota gede. Ya, Nduk, dangdut no, Nduk. Ya.